Kopi. Mbok yo kancane takoki digawe kopi. Aku njaluk kopi. Yo no. Cek tak gekno. Leni diluk. Nyah, iki kopine. Kopi tok ini ki. Yo nek rene rokok yo ora seger. Nyah. Jeruk kene stok cakmu. Bisa cakmu. Tuh. Ora kene ndi? Oh, jiae bocah musane. Rene wis gak ngobrol blas main game dhewe. Ya anake sopo lho jan kowe. Musane terus.